Kebareng angeturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinengga sagung parmatan konjuk dumateng para sesepuh. Piri sepuh pangban dalah pambeting praja. Ing laten dusun Majalumut Desa Sembragung ingkang satuhu dat kinurmatan dumateng para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah semanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang satuhu luring budi. Ugi boten kesupen para kadang werda tarana muda ingkang pantes sinudarsana. Saderengipun monggo kita jasaken puja dalam puji syukur kunjuk wonten ngersa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala awit sarana sih saha kawelasanipun kula lan panjenengan sami saged mangempal manunggal nyawiji wonten dalemipun Bapak Supardi dalah Ibu Surati ingkang saperlu mboga krama putranipun Nak Mas Lilis Wahyudi pingkatuk Nimas Siti Komaria. Mugia dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Ugi selawat sarta salam tansah kita tujuaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sabaktipun benjang wonten yaumul kiamah. Dumateng para lenggah kakung saha putri kang satuhu bagya mulya sugeng bebanggian keluarga agung paguyuban Campur Sari Titilaras ingkang pun parsani panjipun Bapak Rustana bijil saking laladan Dusun Kembang Kecamatan Todanan ingkang sampun makarya sesarengan Prima Jaya Audio Sound System ugi kadukung TAJ Production ing mriki minangka pambuka Titilaras Nyampur Sari badhe ngantaraken ninggal katresnan monggo panjenenganipun Ibu Sriwati pun aturi jumeneng monggo.
Panji mangkaten kala wau pambuka saking Paguyuban Nyampur Sari Titi Laras.